Urung tahu Pripun, Pak? Pripun, Pak? Napa, Pak, niku, Pak? Dari hamba Allah. Hamba Allah jane kok ngerti lah. Kalau momen Kok lo momen ora karo aku, ampun minggu ki lo kok ngirimi aku. Terima kasih ya, muga-muga hamba Allah ki anu asam urate ndang ilang. Amin, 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 amin. Asam urate ndang ilang. Terima kasih ya, Pak. Ya. THR gule. Oh, tak kira ke THR, Mbak. Belum THR ternyata. Iki melayang Piye, Mbak? 50.000 melayang ponakan sing bedis. Terus engko neh 20.000 melayang nang kene. Bingung aku malah. Duh, Wis ngantek bingung bagi nggo ponakane, guys, Mbak Mur. Oke, guys, iki mak ngadai buahe. Dipasno. Iki dipasno kabeh, Mak. dipas opo? Wong teko blore wong piro? Teko paling wong tak cilik-cilik wae sudah paling ora ono. Cilik, Mbak. Tak tukokne teh cucuk ae, Pak. Nek iki. Tukokne teh cucuk. Jadi PGW SPT. Tukokne sepatu ae. Karo. Jadi tak ganti lanjut terus Mas. Belum. Nggih, Pak, nggih. Mel ta. Beda ya tempatan. Wis ora kelapane. Lu aja. Pak, bodoh kan blok gue, Pak. Pas bayaran dek, Pak. Ayo. Iya, Mon. Kan gantiku jopo aku. Kan bayaranku gak anu. Mudik mudik kok enak. Mudik nanti. Oh, Mak. Mudik nanti. Nek pati, udah sering pati. Oh, ini Pak Es ngomong, Mbak. Di apa ngono iki, Mbak, jenenge, Mbak? Cuti. Dikai cuti seminggu, Mbak, ini. Bayaran tetap. Otong. Masalah kayak contoh seminggu bayaran tetap. Tong. Mungkin apa-apa. Betul nono. Penting los. Yang penting ngetan. Robot pacaran pernah Jakarta. Wis mulai, Mbak, makanya sumringah. Mau udah balik. Nggih. Ya kripe mboten nek saya gunane mane mang ewinan. Ini mau apa? Mungkin dia oh, alah 5.000 ping 120. Iya. Emak. Gue tak kayak teh itu. Teh. Sak gelas. Enggak kan? Iya. Campur. Tak kayak teh. Rasa teh. Duit es ya. Ya Allah, kena apa? Iki poso karek pirang dino kok dikek panas kok. Dah, sesuk pas bodo malah ter. Mbak Mur ora iso nyebrang gimana sak? Piye? Nek ning ndi? Ya tetep iso ya. Jadi gawane sak? Gak mungkin ya. Ora ana lah ceritane dek gawan sak. Bisa gak tahu Mbak Umi? Gak tau. Napa, Mak? Iki peneh Mak iki anyar-anyar Mak iki situ Nek anyar-anyar. jek esuk iki jek anyar nek. Api-api ya. Nek wis sore wae. Rosah lah. Atane ngantuk. Oh, panase
Ya Allah, pun benak lo gendeng lo melu sak no melu ya Allah. Nggih, Mak, kenyas dhewe iki. Bapak gondrong ya, Mak. Jangan yang ngangge sepatu roda, Mak. Lah yo. Lalu gendengnya nek gak dilap Pak yo iki. Montor ya. Ya Allah, separi udan dhisik. Ini kok bingung dan bingung. Cetak. Dia ini baru buat nama. Sing dia ingin Tak lebok ke. Tong. Kopi. tangan dulu. Umur. Nanti kan nanti ya. Sampai sakit. Ani tak Hani jangan sampai pola. Hani. Hani dia sholat dulu, anak mas terus lupa jangan asem-asem baru. Apa nih ya Allah. Kurang ya. Lalu kalau ambil sana. Santiku mak kan apa dibentuk dengan santiku nek dibentuk sak suwi aja. Kalau aku. Lah mak kan ki dibentuk sapan mbak kan ngono endi kae. Sesuk ae mak wae. Lah batinku berarti batin ngene berarti ki sido didongno tek entek batinku. Ya iya. Kayak orang bener. Nanti entek. Lah lek Sri. Kita masih kita. Kan basa. Nanti saya mau ini berarti. Nek orang gowo. Nah, satu itu nek didongno sana. Pangananku jijik. Gak level. Jijik. Pangananku jijik. Jijik. Orang mek dene calurung badok ora kok jek kok tek kok mbok petelno. Ora jablok kok mbok petelno. Tak enak lho. Badok ora kok. Berarti mau yang jangan golek bantal. Alhamdulillah. Aku ya gantek di sore dikek mak sakmono iki ya gantek. Yo kelok permangan iyo. Pegang yo. Semuri kok ora sepau. Dina kok sahur nganggo kuwi, opo nganggo kuwi. Kemarin yo. Jadi enak. Biasanya Enak berarti. jangan kamu tahu gue di paling penting kok. Jadi kalau Terus semua tahu. Setoke kok sak pendel kere. Oh, milih kok sak pendel. Lah iya. Saya kok sak pendel kere mel. Apa nonton mel. Ini. Udah terhad jeruk ulu ki sak depan ya. Lho kan maksudnya di ini mel ngene lho mel maksudnya. Nek umpamane sakmene kebuk ijolno mel. Ijolno Bonus kuwi. Sing sakmene ngono yo. Kuwi bonus kok. Aku nggak Aku sing gede jeruk cilik ngene. Mbak sampean wis ngemu. Baju kok dhisik. Iya lah. Lho salah. Biasane iki ngono kuwi. Wong pendarat iki ngono yo. Umpamane nata buah yo. Yo juga buah. Umpamane aku nataku sego yo juga sego. Gede. Heeh. Umpama nataku kikinku nata bakso yo juga bakso. Bakso dhisik kok enak men. Langsung ngantek. Lewat yo mon. Ilmu napa niku? Prewangan. Rawa rontek. Tapi nek kuning-kuningnya yang manis sih enggak ya? Aku mangguli ngono mak. Imanku goyah gak nang itu. Mampu kuah ngati ini iki lho. Ajane Mbak kuwi suger lho. Kuah bakso imanku goyah.
Udah marah. Aku sembuh. Ya ini bar kok ngapin. Lah dikongkon nangku bakso tok iku kok sawur apa nduk aku. Ya Allah jenenge. Iya, ada gitu. Tak kok rica-ricane sing ngapini. Mari wonge kaleh kon, Mak. Wonge kan ngerangkep. Ini tentu pelak aku yo. Tapi kan ini nek muni ijo wong kuwi. Nah, sampe wis to kok aku rono ngono ki ya rono tenan. Tenan. Ngono ki aku ki sing wong gak serantanan. Telepon ae. Ndang wis ngono. Padahal ya dilakoni. Nek ora ya ora. Tidak percaya kan lek ndang. Walah. Kita berak sampean ngedene. Mulai brojol dewi dil. Plastik kok jare mundak mel. Kok plastik. Mundak ya apa? Mundak apa iki? Pokok iki kiamat. Iya jare Pak Prabowo bener ngomong kok. Dia juga persiapan itu kan menghadapi Global. Terus kita Ya perang, nek perang iku berlanjut, iku sing efeke ya nunggu sebelah ya efek ngono Mbak. Ala yo nandur-nandur dong telo nyambel lombok. Mulai pedol kok ngono wis bingung ya. Yang penting di beras. Yang penting beras ya Mbak. Wis Pak, gak usah bingung. Wong tani yo anggere nek pupuk jare yo. Kayak nek pupuk iki cepet-cepet apa ngono Pak. Wong jaman dikae ora nek pupuk iki dhewe iso nang dibagi. Lah saiki rek sapi Pak. Sapi rek. Nanti satu. Enggak. Saleh. Saiki ngene. Saleh. Kok jadi boten. Yo mak enek turun kan turu to, Mak. Aja bagian om kecil kok. Kan aku ngantuk. Sampai ngantuk. Main baru belum itu nih, Mak. Turuku yo tak kandani yo dhewe. Jam kakak terawih aku gak terawih. Jam 8 merem. Kok jam 10 melek. Jam 10 melek ngantek jam 1, jam 1 melek ngantek setengah 3. Ya Allah. Hapenan. Oh, ini berarti Mak ya HP-nan. Wah, njual HP. Turune wong poso. Buka krimo nyek-nyek lho, Mbak. Mangan yo gak wareg ibarate. Kok gak ateng ngono lho. Aku tak pakai mangan, wetengku bek, kok gak pakai mangan, wetengku nesu piye iki? Aku gak mampu sih. Kepeken banyu iki, Mbak. Lah wong banyu kok tak embung dhewe kok. Ora mangan. Nek es yo seger tapi awak iki. Lho. Dan ini masak ini simpel-simpel ini gitu. Orang kesel dan awak. Lah makan nek masak yo apa-apa dimasak kok. Itu makan dhewe ae. Padahal mangan yo ora sedih. Jadi gawe tak embung banyu ini kurang serak. Enggak sih. Wah, apa lho, Mas?
Ngantuk pemirsa. Wah, aku ya ngapain? Sampai nama sih yang email main nih. Ini kok. Itu makanan. Kadang lali berbeda. Soto ini kadang lali guys. Mbudi aku kudune wangi tapi awakku kok rasane lemes. Mari tak isingno ngono dhewe dadi lemes aku. Awak bulan. Gak dimpet ae. Wis iki gegelen bareng nyapu ki telekku ki metu saithik ning kene ceblok. Mae. Kok ngono kok nganu Ini apa ya, Bu? Berarti apa sing diterok sapa? Wes tadi kita delok ngene aku kiki kene kibral to rek. Paling peceret ta. Tak delok tak ngene tak ambu. Cot. Orang tua Nanti nih. mae. Nama star ngono. Nang jero kamar. Iya kamar mandi. Di nang kamar Tapi mandi. ning jopo teleke. Nang jero kamar mandi. Ringkil. Met. Lah jere anu. Lah yo iki ngene lho, Mbak. Iki koyo ngentut, tapi enek teleke paling. Aku ora iso Oh, ngentut betul. lho. Bareng ngono tak nggo mlaku. Lah kok jibrat teko kene, ra ora teleke nek ceblok nang kono. Wah, lah rung tuwek. Lagi koyo Elsa ngono tak video. Juput telek. Oh, mandor juput telek sederhana kok. Tak upak kupik-kupik. Tak ambuk ke telek terus pakai jiput tisu. Lu berapa kan telekku ceblok iki. Ya Allah. Ya Allah. Urung tua tau. Sampe nek tua sih. Ngising ae. Kayak pesan ya. Kayak pesan. Lah urung. Kayak pasti gatel lima tapi kan pesan. Nek telek wong tua yo tetep yo siwuke yo tetep Gatel mak. gatel wong Dhisik tua. kan aku buruh kan kuwi ya mak suster kan yo ngopeni wong tuwa ya mak. Bumi iki yo ngono mak. Serak itu buku saja. Aku gampang. Ini kan kesannya ya. Orang arah. Gini ki yo mbah Mel. Pilihane ngono. Itu mana nek sing dipilih nang gak itu. Belok terus. Orang tua koyo ngene. Kok bilang tua apa ini. Lho karek aku yo tuwek iku sak pira kok padha-padha neleke jangan. Telek baru. Itu ada Pak motor ora. Ambil ning gone nae, Pak. Kowe tak gekno omah ning kene ning pun. Kangen. Aduh buat telek. Cewek-cewokan ngono. Itu ada tuwek piye. Ijek nom nang ngene. Banget. Ini ki sampeyan diloroi anak ngono piye, anak lagi pangan berat telek. Nah, suawi dulu. Umur ngono. Iya nasib iki. Apa aku kira-kira didik terus apa ora? Pengen bukti didik terus ngono. Lho nek ku pengene kabeh wong mak gede terus ora wae tok. Didik terus ae. Wis ngongkon-ngongkon sapa ngono. Biar dicewoki lho yo. Lah nek wis tuwek ora ndek bondo. Sopo, Mbak? Yo anak mak, apa gunane anak? Aku ya sungkan mbek anake, Mbak, setoke anak, setoke mantu. Anak wedok Anak wedok, Mbak, jenenge wong anak wedok. Setoke nyawula 7. Iya, tapi nek umpamane ra yo delok wong-wong tuwek. Wong tuwek ngono ki mak. Lah umpamane nek gak bondo kan yo anak le sing nyupen. Ya ora, nek
Apa ini senopanya aku? Aku pun belum ya bukan. Wong-wong nek wis STW iki setengah tuwa iki kekhawatiran iki anu kok. Nek tuwek. Nek cek nom-nom iki cek gatel, menggatal. Dia kadang celekik dia. Kemeriak dia, kemeriak. Apa nih? Nek STW ini iki setengah tuwa. Mikire mati, loro, dadi bebane anak, ya Allah, kuwi. Tenan sih, aku dek kae ora mikir kok Dil, sak urung umurku tua. Maka sekarang berlomba-lombalah mencari duit. Nah, nek pikirane canang sak niki ngoten, Pak. Duit dan duit. Besok ben-ben kena iki. Rapi. Rapi. Ketularan. Kenaran sapa? Asline sing wis cukup umur kowe iki. Coba sampe. Nek sing konten ngerti lho. Rapi go konten, guys. Iya. Iya ono iki kok malam anu pas tunangan sepil, golek dekor sepil, terus sampo malam pertama sepil. Oh, enak tak kondo. Aku umpamane dhisik anu iki tak sepil lho. Saiki mbok bayani neh. Yo saiki nak mbek Pak Sukar ngono kuwi sepil. Cek bagian perlu di alhamdulillah di aku cek bagi perlu. Salahnya loro ya Allah. Salahnya yo luwih lho. Salahnya luwih. Gak bisa ngelati. Aku gak Lagi jajane anu iki. Pasti wis. dibagi itu tak tugas. Itu tak panane ya Allah. Mandali kok ada dua ki ya untuk dua. Ada apa nih? Pentol. Pentol. Ada segel. Jadi cara mana tuh bagian isa-isa mana tidak sama. Ya pun lah yang ngarah apa jenenge siso. Terangnya Wes, Nom. Itu kayak cukup baik ya. Oke. Jangan lupa dibeli ya guys bawang. bawang garlic solo, black garlic solo guys. Dicek keranjang. Check out keranjang kuning.